Hai, assalamualaikum, selamat pagi. Kaya biasane iki lur, aku arep sepedaan karo bojoku iki. Kapung dhek nang omah. Dhek tumben gak dimuati motore jadi gak kirim. Dekne arep melu olahragaku. Ya lumayan lah, orang gawe kuru, orang gak langsing tapi yo insyaallah nggo awake ben sehat, ben tambah sehat, otote lemes lentur, gegere ben gak loro. Iki aku karo bojoku wis siap-siap arep budal sepedaan, nggo menuju ning lapangan sing biasane tak nggo mlaku-mlaku kuwi. Iki langsung ae arep budal mumpung isih adem, gak terlalu panas, sing matahari pagi hari sing mari sehat ngono kuwi. Ya aku budal karo bojoku. Lumayan lah, ora gabut banget nang omah. Ben enek gerake barang, dene kan kurang gerak. Tidak lupa ada teh. Gaya sidik biar hidup ada warnanya guys, kayak kupu-kupu, mantap. Iki aku wis tekan jembatan sing arep tekan lapangan. Engko aku nek wis tekan lapangan sekalian sarapan. Ya sekali-kali sarapan ning luar lah, ning jopo, ning warung kan, ben koyo wong kae. Lah iki aku wis tekan warunge iki sembarang dengah enek gorengan, nasi pecel, wis barang kalir. Iki aku langsung sarapan ae karo bojoku karo menikmati. Ternyata sarapan ning kene iki lur, lah suasanane seger banget, adem ning isor meh karo ndelok pemandangan wong lewat karo ndelok wong sing nang sawah. Lumayan lah entuk hormon endorfine muncul. Diasikin ae lur. Iku koyoke tonggoku lewat arep tak celuk, "Pak, sarapan." Gak patek mentolo, koyo gembar-gembor dirungokno wong. Tak nikmati wae lur, masyaallah ademe ternyata. Tips mengurangi jenuh sangka aku lur. Metu sepedaan, sarapan ning jopo wis sangune rasa akeh 10.000 20.000 wis candak nggo sarapan ning jopo. Ngene iki tok wis senenge pol, gak perlu mewah-mewah. Tur lah yo nek mewah-mewah yo duwe akeh. Lumayan lah. Golek kebahagiaan di luar rumah, gak apa-apa. Sekali-kali iki aku karo gibah sithik-sithik ngono ya. Nek orang gibah ora asik koyoke. Biasane aku iki nek rene iki karo koncoku. Koncoku wonge do sibuk dhewe-dhewe. Do keron gawean dhewe-dhewe. Tapi suatu saat mesti do pengen rene meneh. Do pengen mlaku-mlaku muter-muter lapangan ben keringetan nang awak seger. Mesti kapan-kapan chat. "Ayo Bu, do jalan-jalan Bu ning lapangan. Ayo gaspol." Mesti podo seneng nek jalan-jalan ning lapangan gini lho, delok nah ibu-ibu kae wakeh. Wis bar sarapan iki mulai golek keringet, jalan-jalan. Yo kadang ngene iki lur, mode akur ora mode cakar-cakaran. Iki aku langsung bali. Gak langsung bali ding. Balik ke lapangan aku menggo ning pasar tuku ikan. Yo gizi nggo anak-anak juga lur. Jare ikan kan yo apik kanggo perkembangan anak-anak dalam masa pertumbuhan. Pasare yo ijeh lumayan sepi lur. Soale iki pasare yo sebagian dipindahne pinggir dalan.
Sebagian kan arep dibangun, akeh dibongkari, ku ya urung kabeh. Ki arep tuku ikan aku lur. Inilah ceritaku lur. Tunggu cerita yang akan datang ya lur. Makasih.